Nggih, monggo. Nggih. Luar biasa Piyayi Semeniake iso perhipnotis suarane Mbak Niken Mas Pelok. Nggih, jan luar biasa suwantene ora pedhot, Pak. Nggih. Ya ora pedhot ya malah bablas to ya. Ya, mangga dipun aturaken nanggamipun. Nggih, mangga Mbak. Ya. Nangis sajroning atiku.
benek. Ngoten Mas. Mantane Mbak Bella Bok. Piye to? Bonita heeh. Wis ngerti dhewe to. Ngerti dhewe kok nek wong ndelok kok malah ruwet. Lah ya, wong iki mantane saiki wis dadi mantan iki lho mumpung ningen Salindri ya dhewe awakmu dhewe. Lah aku ya mantane Mas Deni Caknan lho Mas. Alah. Gayamu mek karo abar gak dadi kok. Tuwapuk lambungmu. Apa? Omo, aku dadi mantune sampean ono cocok gak ta? Karo Kira sampean getun apa seneng ngono? Lah kok sik Mas Bangkit ki putrane Abah iki, Ron. Kowe iki putune, terus piye mengko nyeluke? Lah engko terus ya, piye? nyeluke Mbah Bapak. Kencing manis sih kaya lagu ae to, Mbah. Sing ndi? Kencing manis, kurang manis tambahi kula. Enak sing lawas. Apa? Kencing manis. Petis pancen manis. angel tambanane. Kepriye karepe barno wae nek ra mari gecek pucuk. Ya, Mbak Niken jumeneng saking palengganipun nuwun sewu. Monggo sepote Mas. Kendok niken. Aturan mriki. Penonton nekonan. Niken Salindri. Ayo kendang nyanyi. Niken Salindri. Ceko. Niken Salindri. Malangan kok. Kaya ludruk. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Wah, nembe saking nganu nggih, Kanjuruhan nggih. Inggih, niki wau alhamdulillah kula nembe saking Stadion Kanjuruhan wonten acara Porprov Jawa Timur. Lah nggih. Nggih, alhamdulillah wau selesai jam 11 lebih 15 menit. Nggih. Langsung mriki wau jane nggih dipatwal tapi patwale niku mboten nututi, makane malih kula bablas. Oh, ngoten. Nggih, alhamdulillah nggih uber-uberan. Nggih, nggih. Nggih. Mboten napa-napa, sing penting tekan Sukolilo. Nggih, ngapunten sanget niki wau Radi Randan nggih. Om Tantut Nggih. nggih. Niki nembe limbukan nggih. Lah iya ngono lagi Napa pangkat wau? Ah, Pangkat wau napa nembe? Nembe 5 menit. Nembe 5 menit nih ya. Nembe 5 menit. Nggih. Oh, ya berarti telatnya gak nemen-nemen ya. Oh, Mas? mboten. Mboten. Lah kok sampean teko jam 3 iki panggah los. Alhamdulillah nggih. Panggah niki- dinteni. Ya ki kan matur sembah nuwun karo Buluran, gitu. Ibu sampun apa jenenge nimbali sampun gelem ngrantos Niken ya Aja, toh. Wis intine wis mensupport sampai tekan kene iki ya toh Mas. Luar biasa. Alhamdulillah ora mergo masyarakat kene karo Bulurah ya ora tekan kene ya toh. Ora. Aku sampean karo Om Tantet ya ora tekan kene. Aja. Nggih. Tapi mbuh lek iki. Lho. Nggih. Alhamdulillah. Woi, omonganmu iki aja sembrono kok. Aja trewas-trewo lho, Mbak. Lha iki sapa? Sing wani nek anake jek radek anu radek kenduk putu nek wis tiba putu kowe besok ngalami kowe Nggih, nggih. putu ya selewat-selewu ngono kuwi karo mbae biasa lagi mengelak ragek 5 menit Nggih. yo lagi 5 menit ning cangkemku wis suwek Ndi delok, ndi. lah nek ra suwek mangane piye Oh iya. war ndelok cangkem terus Wis kesel. gak Lah ya ngono kok lingguh dhewe. Lho. apa Sampeyan lah timbangane kursine dijaluk dewan tak Ya. lungguh sik lho. ya ora apa-apa Pak Dewan ki kan nonton. Nonton kan ora ditanggap. Lek sampean ditanggap bayaran ki kudune ra leh lingguh. Siapa sing ngomong Aku. aku bayaran? Anggitmu rene aku golek dhuwit Lah iya toh. wis lunas. Berarti Wis rene lunas. karek bayar utang. Ha iki engko wis ora nggawa apa-apa. Karek nggawa kucur tengik kuwi ngono tak gowo. Abah iki nek ndagel saiki ya wis ngono iku pinarak lungguh ngono iku wis biasa. Lah wayahe sing dadi kursine ki ora kursi tapi sampeyan kudune. Lho, aku ya malah pendeng no. Wis tau tak lungguhi wis tau. Terus Malah nek wong liwat ngelokne. Lah kuwi Pripun? kodoke kok iso loro.
Dadi dikake. Alhamdulillah. Ya ini wis ronggon Kanjuruan karo kene. Sukolilo. Aku ya wis ronggon. Alhamdulillah. Awan mung ning gone Bang Soleh tuku sate. Kota Malang. Ya tak kira lek tanggapan. Lah awakmu nduk, kowe rak dinteni penonton. Nggih. Aku sesuk isuk ya dinteni. Teng pundi? Penonton. Bang Mekar. Mangga. Bang Mekar. Lah nggih wis jan. Masa ket saiki rong lunas. Nggih. Wis lunas sing aku jupuk neh. Pen lunas jane gampang apalo Pancasila lunas. Kok iso? Nggih. Ayo tinteni masyarakat. Menika wonten panyuwun menika Mbak Niken. Nggih. Atas nami Bapak Sulian Binangun Bumiaji Batu menika kengramanipun Pak Joni Arifin Pak Lurah. Nggih. Ah. Napa? Nyuwun gendhingipun ningkang katresnan dipun garap cara klasik. Oh, nggih, dilanggam riyen berarti. Langgam ke rumiyin. Jan. Nggih. Damel bawa? Oh, bapakne no. Nggih. Ngrawoke sampean kok ora bawa iki, oh rugi. Iya. Lah nggih, weh tenan, Kak. Ya, kaya ngapa? Weh. Dipun bawani pelok 6 ya dadas ya monggo bawanipun sumangga panjenengan Mbak sing ngajeng ngaturke ya. Bawa kinanti mawon nggih. Oke, terima kasih luar biasa. Luar biasa. Nggih, niki Om Tante niki acaranya apa? Ah, bersih desa, Mbak. Lah bersih desa. Bersih desa. Nggih, mugi-mugi kagem masyarakat desa Sukolilo. Sukolilo dipun paringi panjang yuswanipun. Amin. Muga-muga rezekine akeh. Muga-muga sehat selalu. Terhindar dari virus-virus. Semoga tahun ngajeng nanggap wayangan malih. Oke. Nggih, amin. Terus bintang tamune Abah Girun kali sampeyan meleh. Amin. Muga-muga sampean ya sehat ya, Bah. Ora penak. Napa? Loh, jenengan Nyapone? didongakno sehat kok malah gak penak pripun, Mbah? Wong jelas sehat ngene lho. Muga-muga Ya, sehat. ya masih aku kan ngene iki jare sehat, tapi kan mbok tahun ngarep piye kan yo ora ngerti. Ketoke kok aku jek suwi. Mergo sewane murah melok aku iki. Ora murah. Apane? Nyawone iki sewane kos ning nggonku murah. Iki kowe ning kene luar ki ning Sukolilo. Sukolilo. Nyapa kuwi? Anu ngejoki wedang kula, Mbak. Oh alah. Oh warung, Mbak. Batin kok rono iki karepmu arep nyedaki niken lho piye? Sukolilo, Sukoi Sukolilo. seneng lilo ki ikhlas. Piantun kene iki ikhlas untuk merawat desanya, ikhlas untuk merawat NKRI tanpa pamrih. Nggih, ngono wae. Bae wis tuwek jek iso maca to. Matamu nggih. Nyek Ya nyek. biasane kan saya umure saya anu ki kan biasane rada blabur-blabur. Kowe iki piye ngerti ngono. terjemahane basa Jawa apa ora? Ana sing Mbah Kirune nek diaturi kaya cek krungu kuwi padha karo ngelokne budek. Loh, Mbah Kirun kok pojo urung budek padha. Oh tuwek mayare isjik iso maca. Kuwi padha karo oh Mbah Kirun urung picek. Dah, lah wis apa urung? Aku ki nek maca ngene jek jelas apa meneh dhuwit. Oh, iki ketan 20. Iki enek desa Napa? Napel. sing senengane jawil wong. Apa? Napel. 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 Oh nampel. Napel. Kene enek desa pelem tapi isine ireng. Apa? Poh kecik. Poh kecik iya apa? Poh ki pelem, kecik ki kecik sawu manila. Isi sawu. Nggih. Ki enek desa neh ki. Apa Napa? jenenge? Kene biyen akeh kobra. Heeh. Loh, ula? Heeh. Terus desane jenenge Ula. Patuk. Dipatuk kobra iki. Desa Terus Patuk. apa neh? Enek neh tak wacane. Iki enek sing seneng barang sing baru. Napa, Apa? Mbak? Suko anyar. Sukoi seneng enek sing desa ora tau rukun. Apa Napa? wi? Kedang breik. Oh bedina Kuwi tukaran. bedina Breik. tukaran. Nggih. Iki enek desa nek disingkat isin aku. Apa? Napa, Mbak? Codo nek disingkat CD. CD. Lah yang ku nek Celana dalam. codo. Oh, codo. Lah jare disingkat. Lah yang nek disingkat CD. Enek desa neh ki Napa? Apa?
kene biyen akeh wajik Nggih. ning dicampur jadah Terus Iki wajak. wajib campur Desa sing ora tau mandek apa? Melayu. Enek kuwi ning Lah kene. iki lho kira desa Melayu terus. Berarti kuwi masyarakate Blayu. Melayu terus Melayu nang pembangunan. Terus Nggih. Engko nek apa ki golek kopi gampang. Teng pundi? Sri Bawon. Nang Sri Bawon. kene iki wisatane kondang nang ndi. Wisata. Duwe akeh. Kowe nek golek perhiasan rene Masa ta? gentonge emas kok. Weh, Gentonge kene iki emas. wisata gendong Mas. Lah iya rene dolan rene ngono. Kuwi tenan kuwi. Lah iki lho tulisane enak iki lho. Tak apalne. Lah masih enek kok gak engko tulisane tok. Ketoke ya ndut tok ketoke. Ketok ya gentonge tok kuwi. Gentonge tok nek masih ra teko. Tak tulis ning kene kok ngono. Ki ya enak iki. Apa? Kowe kenal Tasemi ora? Tasemi. Dukun bayi kene Tasemi. Mosok. Heeh. Tasmi. Nggih ta, Bu? Lah iki lho tulis. Iki modene kene wali aku. Sapa? Sinten? Rukin. Wah. Nek disingkat Kirun. Dibalik Kirun. Waliane Rukin. Rukin. Bolo aku karo kene iki ngono. Lah nggih. Wah, dan Tak luar cateti biasa. desa kene tak cateti kabeh. Apal ya, Pak. Apal sampean. Mbok menawa aku ngernet. Mandek-mandek. Lah iya. Lah nggih. Kene kedunge seni, seniman lumpuk kabeh. Nggih. Nanduk. Niken ki mulai cilik. Nggih. Powernya luar biasa. Laras nggih. Nik baraan karo putuku. Oh, ngoten. Niken dadi seniwati kondang, dadi sinden kondang. Putuku ya pinter. Zaman cilikane niken. Lah iki sing nomor 2 putuku pinter. Nyapa? Wingi Heeh. kuwi nek adus nek gak tak iyami ya moh, maem ya. Sekolah mesti tak terne. Oh. Lah kok aku mulai tanggapan karipan jam 09.00 awan wis nglekar nang ruang tamu. Terus. Bil, kowe mau ora mlebu to Le? Mlebu mbah aku mulai sik kok. Terus. Sekolah kok mulai sik, aku mulai sik kesel jek nganggo seragam. Lah kok bar kuwi gurune nang ngarepan wong papat nggawa tas. Nggih. Bil, kowe diparani gurumu. Lah kok ngomongnya aku. Pripun? Delik om Mbah, delik om. Delik piye? Kowe emang tak omongne mati. Kowe ora putih, utuh pinter ora. Putu kurang ajar. Oh iya, iki kena Nggih. tiga ide sok aku. Sok lek arep bolos ya tak omongi ngono. Iya. Nggih. Ya. Kowe SMU apa JR daftarne? Hah? Kowe kira SMP lulus to? Iki SMU apa? Iki wis arep kelas 2. SMU. SMA. Lah iya. SMU. Ngono. Nek biyen ki SMU, saiki SMA. Iya nih cilikanku. Heeh. Petok Mbah Kirun mesti disangoni. Biyen. Biyen. Lah nek saiki? Saiki belas. Mbah apa Lho, entek pripun, Mbak? apa piye aku? Lho niki tanggung jawab lho jenengan lho. Nek ndek cilik senengane disangoni bareng gede kok blas. Ndereke wong tuwek ora ngerti ning bocah. Oh nggih, iku lho iso Lah disangoni. yo, putune sampean apa? Lali sepurane. Iki lho, amplopnya. Tampani. Oh, Mbah Kirune Iya. apian. Di kosong. Isenono nggo aku. Malah kuwale. Lah ngono ya bener no. Dhisik jaman sing cilikane Mbak Niken disangoni karo abahe Kirun. Nggih. Nah saiki sing sepuh kuwi mau dipunjung kabecikan. Nyisih tak utangne bulurah nek bar iki. Apa? Wong bulurah petok aku meneng ae kok. Lek gak meneng ae terus arep piye? Anu, apa ki? Lurahe jenenge Top Sinten? Joni. Nggih. Joni. Kaya Jinggu Joni. Pak iki Joni lagune. Arifin. Joni yes papa. Eating sugar no papa. Iku Joni. Sapa? Joni. Lalu ra. Lagune bayi. Angkatan laut biyen. Nggih, leres. Anu padha karo bangkit tak ya angkatan laut. Oh ngoten. Nggih. Iya. nggih. Weh. Mancing ning pinggir pantai. Kayaknya mancing. Iya. Nggih. Ya. Mangga Bang. dengan